iku tambane apa alah ketok asale saka tela yen ora petok atine rada gelo sekali lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken panuwun kang tanpa upami dumateng sedaya para sutresna budaya. Manut jam kula menika meh jam kalih parandene tasih kathah ingkang kepareng mengapresiasi mirsani lan nenggani kiprahipun kula sak kanca madangkara ingkang mitu dawuh pangandikanipun para pepunden dalam rangka peresmian Hotel Merkur diselenggarakan oleh Sukses Jaya Group dipun pandegani dening pepunden kula Bapak Harsono Lukito sekalian Ibu Eli dasaripun dipun sengkuyung kalian Mas Andi Halim putra saking Bapak Harsono sumrambahipun sagung para panitia kula ngaturaken panuwun tanpa upami menawi dalu menika kula mboten sowan wonten ing Hotel Merkur menika satemah pecah rekor kula selama Februari jebul nganggur mboten temudi-pundi. Alhamdulillah menika saged sowan kena nggih sangu poso. Poso pos niku berhenti, so niku rasa tegese ngeposke rasa. Hakikat berpuasa adalah mengendalikan hawa nafsu yen perkara luwe perkara ngelak niku nuwun sewu kathah ingkang nglampahi ning sing angel dhewe niku ngibarati wong perang dudu perang karo wong liya ning sing abo dhewe iki merangi karo hawa nafsune dhewe. Nah menika kula keluarga besar Sanggar Seni Madangkara ngaturaken utawa selamat menunaikan ibadah puasa di bulan Ramadan untuk yang menjalankannya wabil khusus dumateng warga ageng ing laladan Kota Madiun yang tercinta. Mugi-mugi ibadahipun tinampi dening Gusti satemah wontenipun namung berkah lan barokah. Ngaten. Nah, waranggone ingkang sowan menika wonten Jiro Lukmatmo 678. Wah, nggih. Tak kenal maka tak sayang ingkang pinggir dhewe menika gawe piyambak menika Mbak Lia Sundari, bukan asing lagi untuk warga masyarakat di Madiun. Anggere
jam 12 awan ceklik ngoten nyetel TV banjur gelumbange dipaske Sakti TV mesti teng mriku wayangan limbukan utawa goro-goro. Dalange sinten Bapak Ibu? Nggih, kula sak kanca Madakara matur nuwun katresnanipun menika Mbak Lia Sundari ingkang miten saking Sragen. Angka kalih menika Mbak Tri Hastuti Retnawati ingkang miten saking Ngawi. Kajengaken menika Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni. Menika gawan kotak mboke truk kecuk. Mboke anak-anak kula ingkang kula kanthi sowan mriki Mas Gelar Pamayang ingkang ngladeni kula niki kalian genduk rangkung Basundari mumpung sesuk prei. Kula jak mriki men ngerti kaya apa to alang ujure bapake nyambut gawe. Kajengaken nglerek melih menika Mbak Okvalica nggih made saking Surabaya ning gandeng menika kegiatanipun utawi aktivitasipun menika berkesenian kathah-kathahipun mapan wonten ing Surakarta mila nggih ngekos utawi tinggal sementara mapan wonten ing Solo. Nah menika niki kalih mboke niku pun dititipke Bu Kesi mangsa berdua. Mbak Kesi iki anakku Okva iki piye lek mung glowentah jakan wayangan apa piye ngono nggih nyatanipun nggih kula jak nek kala mangsa nggih mboten saged menyatani sakniki ingkang membidik Okvalika menika kathah sanget ingkang tresnani dumateng Mbak Okva menika kathah ing alhamdulillah dalu menika pas istirahat mergo menika waranggana multi talenta kejaba pinter nyinden menika nggih ahli beksa malah profesi utama menika pancen ya penari. Lah menika. Kalajengaken menika Mbak Birgita Ayu ingkang aslinipun saking Kota Tahu Kediri ingkang tinggal utawi ngontrak wonten laladan Solo Raya menika. Ngontrak menika statusipun piyambak nek kala mangsa nggih wonten ingkang ngancani teng mriku. Nggih kanca kancanipun ya Mbak Winong ya Nduk Umi menika dolan mriku dan lain sebagainya. Mbak Birgita kalajengaken genduk ni Mas Ayu Winong Nawangsih. Aku melu marem, aku melu seneng wingi nderekke Mas Rudi Gareng neng Sumatera utawa laladan ngendi wingi iki live streaming. Wah, bintang tamu dhek wong loro ya. Melu syukur, melu seneng. Rekake munggah panggung ya dalange wis wiwit bareng dhek lagi munggah. Wis ora apa-apa, mbok menawa saka adohe kesel awake ini kudu nganggo leren. Mbak Winong kala wau saking laladan Tulungagung kalajengaken genduk Umi Hafifah menika penghuni wis marangkung kos kagunganipun Ibu Sukesi Rahayu menika. Rumiyin ingkang dados anak kos teng mriku namung Umi Hafifah ning alhamdulillah sakmenika saya tambah. Dadi upamane Bu Kesi nganggur ling nyinden terus le dadi dosen ndelalah tunjangan kinerjane niku mboten medhun iso njagake dhuwit kos-kosan. Alhamdulillah mumpung duwe rezeki ya nggih samben apa ya sempulur dadi dalang terus apa arep dadi sinden terus mesti ana watese terus disusul generasi peneruse. Dene kang minangka pamungkasing Paseban wah iki ngatasé bintang tamu no rekake ya gayane kaya sinden gawane dalange. Rekake seragame ya padha karo kancane. Jane yang genduk niken pun kula bebas ning nduk bebas nggih seragam apa wae. Ning dheweke le kandha niku mboten pede yen mboten seragam padha kalih kancane. Niku janjane mung nyeneng-nyenengke Bu Kesi, gawe mareme wong tuwa, gawe senenge kula. Men dianggep iki lho bener-bener iki bocah Madangkara, iki lho anake Bu Kesi Rahayu. Mula le dandan, le nganggo seragam padake karo kanca kancane. Ning janjane mboten perkara seragam, sing jenenge bintang tamu niku babagan kualitas mboten dari bentuk tubuh maupun dari nun sewu agemanipun. Ning kang wigati pancen daya pikatnya dari suara dan juga jogetnya sing nyatane bisa menjadi apa kuwi renane penggali senenge pikir para sutresna Buddha sing racake utawa jumlahe nganti ewon kabeh padha tresnani kalian Niken Salindri. Luar biasa. Kuwi kita semono parandene
Janjane ngene pamane bar limbukan kula penembang kathah Pak Dalang kula tak wangsul kemawon tak leren mergo sesuk badhe bajutan melih ora apa-apa ning setun tresnane karo Dalang Cahya Kuntabi bektine karo keluarga besar Merkur lan ugi tresnanipun dumateng Sutresna Budaya Kota Madiun mila nadyanto meh jam 3 buniken salindir tetep jenak pinarak nang kene lho buniken alane dadi ibu oh iya. Sik den laran dhisik wit sore ingkang dereng nembang menika bojo kula Ibu Sukesi Rahayu. Iki sang upasa Bu Kesi sampean mang nembang malah ngen gara-gara niki santai merdika yen limbukan isih kebarung bintang tamu akeh gojekane sok-sok lagu-lagune mung sithik. Sakmenika monggo Bu Kesi menika kula caos wekdal nyatane penggemar jenengan nggih tasih kathah ingkang dipun wadahi wonten paguyuban Caksi Lover menika lho temenan ali nggih do musul matur nuwun jan kaya ngono kuwi Bu Kesi ping dalu Bu Kesi asalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Mas Petro. Kados pundi mirsani para pamirsa ing laladan Kota Madiun Bu Kesi. Wah, menawi teng Madiun niki kula pun mboten saged alok napa-napa. Pancen saestu pamirsa utawa penonton Madiun menika senes namung penonton biasa. Senes penonton wayang biasa namun adalah penikmat wayang dan cerita yang luar biasa. Terbukti dalu niki ngantos jam kalih penonton masih panas sangat. Pramila matur nuwun ya Bapak Ibu ingkang sampun nenggoni Pak Cahya Kuntabi dalu niki. Ibuke lho sing kudunge apa biru ndok bebek iki setiap madangkara rene mesti teko. Lah iki. Ya sak rombongan karo ibu-ibu kuwi lho. Iki sak rombongan kuwi kaya ngono. Wah iki wis arep narik sangu ning pinggir. Ento njaluk sangu watone gelem tak lone dadi setelika. Ayo. Ayo, mugi-mugi sehat selalu panjang umur nggih Bu nggih. Tansah pinaringan berkah saking Allah taala. Nggih. Nembang napa Bu Kesi? Sing klasik mawon, santai mawon. Oh nggih. Nggih. Klasik. Nggih. Sinom Parijoto. Nah. Nek jane niki wau enten anak kula Caksi Lover ingkang nembe ulang tahun. Nyuwun gending antaranipun Sri Huning Mustika Tuban sesideman iki kesane anak-anak kula. Oh, beres. Kula tak sinom Parijoto mawon. Nggih, nggih. Ingkang nembe anggal warsa mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswa, sehat walafiat, murah rezeki lan barokah. Amin ya rabbal alamin. Sinom Parijoto dening Ibu Sukesi Rahayu, paranggana yang pernah viral pada abadnya. Alias sinden jahiliyah. Mboten sutresnane tasih kathah, ibu-ibu niku tasih tresna kalih Bu Kesi nggih to Bu, Bapak Ibu sedaya. Oh. Tur Bu Kesi iki umure saya tambah, masak malah saya ayu, saya enom, saya cantik niku saestu. Lek mboten saya ayu, mboten cantik, mokal kula menika njur tresna terus setia kalih Bu Kesi mokal. Apa ya ta Bu? Hah? Tambahi ta Bu? Pak Cahya pancen wedi kalih kula. Lek wedi kalih kula Bu, saestu menika Pak. Sebab apa wedi? Wedi to, mengke mergane lek napa nggih, nakal ngoten niku nggih. Niku mengke boten kula angsal itu mbah serokok. Nah, den nakal ae mung kalih rokok niku Pak Cahya menika. Ngoten niku. Lek mboten rokok pun bingung deh. Wong wedok ayu saged dipake ning lek rokok wah mboten saged nitataken Bu. Nggih. Mula sampean bejo lho, nek aku nanti kecanduan karo wong wedok, kecanduan karo main, kecanduan karo mendem niku bahaya. Yen mung rokok ora apa-apa. Tur rokok niku mboten bahaya. Wong ngrokok pol-pole lara utawa sakite lek mung paru-paru. Ning lek ora ngrokok, kuwi larane malah rupa-rupane, Mas. Ngoten niku. Monggo Bu Kesi sinomipun Parijoto katur dumateng sagung para sepuh, adi sepuh lan ugi salam kurmat bekti dumateng budayawan senior ing Laladan Madiun Abahe Haji Muhammad Syakirun. Monggo Bu.
nuwun Bu Sukesi Rahayu. Pamundhut saka Mbah No Kulit terus mau ngersakake ya kuwi pepeling diaturake luwih dhisik. Ya. Karo nggih nyiseni iki sing bernapaskan religi. Mergo awake dhewe arep ngadepi wulan Ramadan.